Tunggu bisa gede-gede ngono kan. Gak nanya godhong wis jelas duwe duwe tok dadak takok kowe. Masa? Iya, nggawe pesta besar kok. Andi duit karepmu piye lho? Sama rugi lek utang lho. Memang aku utang lho, sih dasar. Lek komporku kae mbok tolong bayar utang ngono. Ih, lara. Domongi kowe. Aku ki duwe kerja, aku gak ngemis. Gak kaya wi. Tak rungokne. Senengan iki. Tak rungokne iki lho. Oh, pengen tuku es krim lho. Tukokno kan duitmu kenapa? Jaremu kok ndek duit. Ngulokne aku ngemis. Ngutang-ngutang. Njaluk aku. Jenengmu kan jeneng utang. Ih ngawur. Nek aku ngutang kowe. Aku kerja tuku sayur tau. Tuku sayur tak kelokan. Kok iso? Tuku sayur mbok dol meneh ngono. Ya iya dong. Ya lek soal larang yo percuma wae. Murah mau kocek 500 apa pira ngono. Paling aja 10.000. Ya wis lek wis rasa tukokne es krim ya tak tukokne malah ngiji aku kowe. Ya ini lele ngapusi. Mbak iya lho dhuwitku akeh nang kasang kene ngawur kowe. Ya iya mbok tak buktekne aku ndek akeh yo rene. Sito sare aku nak iki. Ya mbok. Si Doraton nyewa dekor. Kok aja ngagit-ngagiti aku darah tinggi aku kok. Ya sito no jenenge aku ki akeh duit. Dadine sito gak kaya kowe wi. Lele. Utang njaluk iki gak level karo kowe aku. Terus level terserahmu. Terus. Aduh tantan, selaku. Ayo to tak jak nyewa dekor. Aduh. Ning ndi ya? Paling tuku Mbak kono. Ya Allah tante masa. Iya Mbak ning kene Mbak sewa dekor kok ora iki Mbak yo. Mbak mau pesan dekor ya, harganya cuma 15.000. Mbak. Lah, jaremu mau larang masa 15.000. Iya Mbak, nanti sore saya jam 3 ke rumah Mbak ya. Ya wes Mbak aku arep mulai dipek ya. Ya wes ya. Aku ki sayu poreng yo, spesial. Engko enek sing nguwi aku engko layu iki. Ya wis lah aku macak Kemaru. Tante iki wis elek kartine wis trimo wae nasibmu. Siti, kowe iki gak perlu cantik-cantik. Aku sing kudu sing cantik, soalnya aku sing tampang. Ngawur wae. Ngunyah aku cik elek. Elek yo Tio. Ngawur. Jelek kamu itu jelek kudunya. Nih. Ya udah tante pede aja. Lho, rungokno kabeh ke. Nah, aku sih pengen cantik soalnya. Kok akeh mesti makanan. Jalan neng pesta. Sebelum masuk. Nyapa? Tes dulu. Disapu. Apa itu? Tuh, yang. Disapu sek lah ya, bari iki. Sete. Woi, kuwi lho sing disapu kene-kene. Lho ki aku durung pesta kok durung. Buat ya, Cek. Kena covid ya we. Ora. Aduh. Harap kabeh iki wong sing ning Jawa-Jawa kabeh berharap diam diri terus kabeh meneng gak oleh sing rame. Aku jalan be. Rame metu we. Mesakne kali lah. Wis Aku. Tante. Enak banget ya. Diam diri. Ora oleh rame. Jenenge itu pesta. Dia transito. Yuk semua diminum ya. Iki minuman dari Jepang. Ya, wes minuman rame. Iki jangan lupa subscribe.